kebelet ya mbak. Iya mbak. Kebelet. Iya. Iya iya. Aku lagi ada lagi. Bentar goyang goyang aja ya. Maaf, saya nggak bisa. Masa. Stres. Awak mumrini yo nyata o ojo ato ato mepeto tapi si iliri liri jika krungu tonggo kanan kiri asik di aku yo wis nafsu masa iya engko bengi aku njalo iku balung karo otot kurodo kaku iya kamu no ora iso turu asik kamu dikacangin sambil bergoyang burung.